Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih wonten video sinau basa Jawa. Ing video dina iki mau bocah-bocah dak ajak sinau ngenani bab teks narasi lan deskripsi. Kepriye? Padha isih semangat to sinau basa Jawa? Mula ayo enggal diwiwiti, aja lali donga dhisik lan bukune disiapake ya. Sing sepisan ayo mangerteni luwih dhisik apa tegese teks narasi. Teks narasi yaiku teks kang ngandharake lelakon utawa kedadean manut urutan wektu utawa kronologis, ana paraga, latar, lan alur. Teks narasi adalah teks yang menjelaskan tentang suatu peristiwa atau kejadian menurut urutan waktu atau kronologis. Ada tokoh, latar, dan alur. Bahane teks narasi bisa saka pengalaman uripe manungsa utawa saka asil rekadaya pikirane pengarang dhewe. Bahan untuk membuat teks narasi bisa dari pengalaman hidup manusia atau dari hasil pemikiran pengarang itu sendiri. Nah, bocah-bocah, ing kene ana salah siji tulodo teks narasi kang irah-irahane loper koran. Mula ayo diwaca bareng-bareng ya. Bubar salat subuh, srengenge ing sisih wetan durung mlethek. Nanging Haris bocah cilik protolan SD wis katon lusuri dalan lan ganggang ngeterake koran marang pelanggane. Sesudah sholat subuh, matahari di sebelah timur belum muncul. Tetapi Haris, anak kecil tidak lulus SD, sudah terlihat menyusuri jalan dan ganggang mengantarkan koran kepada pelanggannya. Tekan ngisor wit palem ing kompleks Perumda Bojonegoro, Haris tiba njungkel amarga sepedahe nabrak kotak cilik sing dibungkus kain ireng. Ketika sampai di bawah pohon palem di kompleks Perumda Bojonegoro, Haris jatuh terjungkal karena sepedanya menabrak kotak kecil yang dibungkus kain hitam. Apa to iki? Batine Haris. Bungkusan dijupuk banjur diangkat. Saka njero bungkusan keprungu swara kemrincing. Apa ini? Batin Haris. Bungkusan kemudian diambil lalu diangkat. Dari dalam bungkusan terdengar suara gemerincing. "Hah? Emas?" Tangane Haris gregeli. Ing batine tukul peperangan. Dak gawa mulih apa dak laporke polisi? "Hah? Emas?" Tangannya Haris gemetaran. Di dalam hatinya tumbuh peperangan. Dibawa pulang atau dilaporkan polisi ya? Pungkasane ati putih Haris sing menangake perang batin iku. Jam 7 esuk Haris banjur lapor polisi ing pos jaga prapatan dalan. Polisi sing nampa laporan ngajak Haris menyang kantor karo nggawa barang bukti. Akhirnya hati putih Haris yang memenangkan perang batin itu. Jam 7 pagi Haris kemudian melaporkan kepada polisi di pos penjagaan di perempatan jalan. Polisi yang menerima laporan itu kemudian mengajak Haris menuju ke kantor sambil membawa barang bukti. Jujur bakal mujur.
Ing kantor polisi, Haris ketemu karo Pak Ahmad, kontraktor sugih sing lagi lapor amarga kemalingan. Sawise takon tinakon, akhire Pak Ahmad ngendika, "Kowe kudu nerusake sekolah. Kabeh kebutuhanmu dadi tanggung jawabku. Jalaran wiwit saiki kowe dak angkat dadi anakku. Jujur akan mujur." Di kantor polisi, Haris bertemu dengan Pak Ahmad, kontraktor kaya yang sedang melaporkan adanya pencurian. Sesudah bertanya jawab, akhirnya Pak Ahmad berkata, "Kamu harus meneruskan sekolah. Semua kebutuhanmu menjadi tanggung jawab saya. Karena sejak saat ini kamu saya angkat menjadi anak saya." Alhamdulillah, Haris ambruk ing sikile Pak Ahmad. Alhamdulillah, Haris jatuh di bawah kaki Pak Ahmad. Manut karo isine wacan ing dhuwur, ayo saiki diiseni tabel iki sing sepisan ngandharake utawa nyritakake. Wacan mau ngandharake utawa nyritakake apa ya? Yaiku lelakone urip Haris, bocah cilik sing dadi loper koran. Di dalam cerita tadi menceritakan tentang perjalanan hidup Haris, seorang anak kecil yang menjadi loper koran. Sing kaping loro urutane utawa alur. Kepriye alure ing crita dhuwur mau? Diwiwiti saka tahap wiwitan, tahap tengah lan tahap pungkasan. Diawali dari tahap pembukaan, tahap isi, dan kemudian tahap penutup. Jadi alur yang digunakan adalah alur maju. Sing katelu paraga lan watake. Ana Haris sing watake sabar, jujur, ora gampang nyerah, lan ana Pak Ahmad sing watake seneng nulung. Banjur nomor 4, papan, wektu, swasana utawa biasa diarani latar. Papane yaiku ing Bojonegoro, wektune bubar salat subuh, lan suasanane mulane wedi tapi akhire dadi seneng. Lan konflike kepriye? Konflik ing crita yaiku nalika Haris nemu kotak isine emas, banjur ana perang batin antarane digawa mulih utawa dilaporake polisi. Jadi pada cerita tadi terdapat konflik ketika Haris menemukan kotak yang berisi emas, kemudian ada perang batin antara emas ini dibawa pulang atau dilaporkan polisi, dan ternyata Haris lebih memilih untuk dilaporkan polisi sehingga menemukan akhir yang bahagia. Nah, berarti saka titikan iki mau nuduhake yen wacan ing dhuwur cetha kalebu teks narasi. Supaya bocah-bocah luwih paham ing kene dak terangake titikane karangan narasi sing sepisan yaiku isine nyeritakake urutan kedadean. Isinya menceritakan urutan kejadian. Sing kaping loro, wektu, panggonan lan kahanan bisa ganti utawa ngalami owah-owahan. Waktu, tempat, dan suasana bisa berubah atau bisa berganti. Banjur sing katelu nggunakake tembung utawa ukara sing biasa digunakake ing saben dina, menggunakan kata-kata atau kalimat yang biasa digunakan sehari-hari. Lan sing kepapat ana konflik utawa pasulayan sing bisa ndadekake owah-owahan nasibe paraga. Dan yang keempat ada konflik
atau permasalahan yang bisa menyebabkan terjadinya perubahan pada nasib tokohnya. Sawise paham ngenani teks narasi, saiki ayo sinau teks deskripsi. Apa tegese teks deskripsi? Yaiku karangan kang isine gegambaran sawijining barang, panggonan utawa kahanan tartamtu minangka asile pengamatan panca indra. Teks deskripsi adalah karangan yang isinya merupakan gambaran suatu barang, tempat, atau suasana atau kejadian tertentu yang merupakan hasil pengamatan panca indera. Kaya teks narasi ing dhuwur mau, ing kene ibu guru uga maringi tulodo utawa conto teks deskripsi kang irah-irahane pengetan dina pramuka. Ayo bocah-bocah diwaca bareng-bareng kanggo latihan maca basa Jawa ya. Dina iki Bima tangine rada esuk. Sawengi kaya wis impen-impenen. Esuk iki Bima sakancane arep melu upacara pengetan dina pramuka. Bubar upacara tanggal 14 Agustus, Bima lan bocah-bocah pramuka siaga liyane melu pesta siaga. Peringatan Hari Pramuka. Hari ini Bima bangunnya agak pagi. Semalaman dia seperti bermimpi. Besok Bima dan teman-temannya akan mengikuti upacara peringatan Hari Pramuka. Setelah upacara tanggal 14 Agustus, Bima dan teman-teman pramuka siaga yang lain akan mengikuti pesta siaga. Ing pesta siaga ana maneka warna kegiatan. Kegiatane adu keluwihan kayata nyambung tongkat, egrang bathok, ngumbulake layangan, hastakarya, ngucapake Dwi Dharma lan Dwi Satya lan sapanunggalane. Pada pesta siaga ada bermacam-macam kegiatan. Kegiatannya adalah adu kelebihan seperti menyambung tongkat, egrang bathok, menaikkan layangan, hastakarya, mengucapkan Dwi Dharma dan Dwi Satya, dan lain-lain. Bima melu adu ngumpulake layangan. Layangane Bima wangune kaya kupu. Swiwine digambari kembang rupa abang, wungu lan ijo. Sirahe dirupa ireng ana galer-galere coklat. Buntute nglewer dawa diwerna putih belang ireng. Layangane Bima wis suwi mumbul gleyang-gleyong ing angkasa. Bima mengikuti adu menaikkan layangan. Layangan Bima bentuknya seperti kupu. Sayapnya diberi gambar bunga yang berwarna merah, ungu, dan hijau. Kepalanya diberi warna hitam, ada garis-garis coklat. Ekornya panjang diberi warna putih dan hitam. Layangan Bima sudah lama berputar-putar di angkasa. Yen disawang kaya ula nyunggi kupu-kupu. Sing deleng padha keplok-keplok. Pengetan dina pramuka taun iki katon rame lan nyenengake. Jika dipandang seperti ular yang menggendong kupu-kupu. Siapa saja yang melihat bertepuk tangan. Peringatan Hari Pramuka tahun ini terlihat ramai dan menyenangkan. Saiki ayo jangkepi tabel iki supaya bisa paham apa isine teks deskripsi ing dhuwur mau. Sing sepisan ngandharake utawa nyeritakake. Nah, sing diceritakake ing teks wacan dhuwur yaiku pengetan dina pramuka. Bagian kang dirinci
bagian yang dirinci yaiku kegiatan ing pengetan dina pramuka, kegiatan pada peringatan Hari Pramuka, lan wujute layangan Bima. Wujud dari layangan Bima yang dijelaskan secara jelas tadi. Banjur paragane yaiku Bima lan kahanane pengetan dina pramuka katon rame lan nyenengake. Jadi suasana pada cerita peringatan Hari Pramuka tadi terlihat ramai dan menyenangkan. Saka titikan ing tabel dhuwur mau, saiki dak ringkes ing kene titikane karangan deskripsi yaiku 1. Isine nggambarake kahanan, objek utawa barang utawa panggonan kanthi rinci. Isinya menggambarkan suatu keadaan, objek atau benda, tempat secara rinci. Sing kaping 2, gunakake tembung utawa ukara sing bisa nggugah rasa utawa narik kawigaten. Menggunakan kata-kata atau kalimat yang bisa menggugah rasa atau menarik perhatian. Lan sing kaping 3, ora ana konflik utawa pasulayan, mula ora ana owah-owahan nasibe paraga. Pada cerita atau karangan teks deskripsi tidak ada konflik atau permasalahan sehingga tidak ada perubahan nasib pada tokohnya. Tak kira cukup sakmene dhisik sinau basa Jawa ing dina iki mau. Bocah-bocah bisa nggarap latihan soal lewat Google Form sing linke ana ing kolom deskripsi ngisor kanggo latihan nguji kemampuan pemahaman ngenani bab teks narasi lan teks deskripsi. Muga-muga manfaat kanggo sapa wae sing gelem sinau basa Jawa lewat channel iki ya. Tak pungkasi kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.